Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang kami muliakan Ustaz Muhammadul Ghalib MPD, yang kami banggakan dan yang kami hormati para ibu jamaah kuliah syukur Masjid Ta'awun yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sebelumnya kita selalu menyampaikan puji syukur dan Allah Subhanahu wa taala karena berkat rahmat dan hidayahnya pada pagi hari ini, tepatnya di hari Ahad tanggal 31 Juli 2022, bertepatan dengan tanggal 2 tahun baru Hijriah 1444 Hijriah. Kita semua bisa hadir, kita semua bisa berkumpul di Masjid Ta'awun yang kita cintai. Semua berkat dari bimbingan dan tuntunan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena juga banyak saudara-saudara kita, keluarga kita yang belum tersentuh untuk hadir di masjid untuk melaksanakan kuliah subuh, melaksanakan jamaah, sholat subuh secara berjamaah dan dilanjutkan dengan takbir. Terima kasih, salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Muhammad SAW. Allahumma salli wa sallim wa yang telah memberikan kebaikan yang terbaik kehidupan sehari-hari dan yang akan bertemu syafaatnya di hari akhir nanti. Bapak Ibu yang berbahagia, di tengah-tengah kita sudah hadir Bapak Muhammadul Ghalib MPD yang senantiasa istiqomah menemani kita yang sudah bergabung di Masjid Ta'awun ini. Biasanya pun bebon. Boten nggih saged nggih boten saged. Yang ada di Masjid Ta'awun selain ustaz-ustaz yang lain. Pada pagi hari ini tema kuliah subuh adalah pendidikan perspektif agama Islam. Sepertinya judul pendidikan perspektif agama Islam. Apakah selama ini pendidikan salah yang disampaikan oleh kita terhadap anak-anak kita, bagaimana cara membimbing kita setelah sadar apakah kita sudah disebutkan yang terbaik bagi anak-anak kita, bagi keluarga kita, bagi orang-orang tercinta di antara kita, bagaimana cara mendidik secara Islami. Insya Allah nanti akan kupas-kupas oleh beliau. Baik Bapak Ibu, untuk mengawali acara pada pagi hari ini, mari acara ini bacaan buku doa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillah. Perlu kami sampaikan juga untuk Ahad minggu depan, insya Allah kita coba akan diisi oleh Bapak Kiai Haji Sultan Fakih dengan tema Tariqatul Quran. Demikian mukadimah yang bisa kami sampaikan. Apabila ada kekurangan, mohon maaf yang seterusnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini ya. Abudan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi wa karamihi tudha'aful hasanat wa tukaffaru sayyi'at. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa majid ala hadzal nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para asatidzah wal ustadzat dan ustadzat jamaah. Salat Jumu'ah dan salat subuh wonten Masjid Ta'awun ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita sesarengan puji syukur rasa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dinten menika kita pinaringan nikmat hidayah rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, nikmat kesehatan dan kesempatan sehingga betul menika kita dipun lampahkan Allah saged hadir wonten majelis menika kanthi keadaan sehat wal afiat. Kados ingkang dipun sampaikan kalih Pak Yudi kalau wau, kita dipun lampahkan kalih Allah, dititahkan oleh Allah. Mungkin dalu kalau dalu kita gadah niat, mungkin sebagian masyarakat gadah niat badhe salat subuh wonten ta'awun, tapi wonten setunggal kali hal boten saged hadir. Nah, ingkang hadir menika kadang-kadang boten wonten niat, tapi kalau Allah dipun lampahaken. Berarti napa ingkang kita lampahi menika kita syukuri minimal bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Tahmid nomor kalih dinten menika kita sampun mlebet tahun enggal. Khususipun tahun Hijriyah. Tahun Hijriyah niku kadah kaitanipun kalih bab ibadah. Tahun Masehi Miladiyah niku kadah kaitanipun kalih bab muamalah. Kados PNS gajinipun nggih Januari Februari, mboten Syawal selo besar nggih. Tapi lek ibadah napa niku haji ya, napa niku poso niku kaitanipun kalih bab tahun Hijriyah. Nah, niki tondo pilih kita secara lahiriah nggih tambah. Lek tambah niku biasanipun nggih kedah dipun syukuri ngoten niki. Pari nandur sak wulan, 2 wulan, 3 wulan, 4 wulan meh panen. Alhamdulillah. Gadah putra ngoten setahun, 2 tahun, 3 tahun sampai 20 tahun waya rabi, alhamdulillah. 30 tahun duwe omah, alhamdulillah. 31 tahun duwe bojo, duwe anak, alhamdulillah. Tambah ngoten niku mau. Tapi ternyata nggih mboten kathah tiyang ingkang saged syukur. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wonten surat Ibrahim menika ayat 7 menika Allah mengingatkan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum, artosipun ketika kalian syukur kami akan menambah, tapi ketika kalian tidak syukur berarti kan wonten sebagian umat ingkang boten kersa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki kaya ketawisipun kados sepele saestu. Maos kalimat alhamdulillah niku ada sepele, tapi kenyataanipun kathah tiyang ingkang boten saged. Dipun paringi kesehatan, ya KTP-nipun ya nyuwun sewu, ya Islam. Nggih, sehat, tapi dereng nate nglampahi salat. Berarti mboten syukur. Nggih, omahe magrong-magrong, ketoke lho ngene sawang sinawang nggih. Jenenge rezeki niku sawang sinawang. Ketoke omahe magrong-magrong tapi utang nggih kathah. Tapi sing magrong-magrong duwite kathah nggih kathah, ngoten nggih. Tapi nggih mboten kathah sing sadar kersa sedekah,
kersa zakat lan infak. Nah, niki Bapak Ibu dan hadirin Allah, niki mukadimah sudah malih monggo kita ngada-ngadai tahmid dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi gesang kita menika sisa umur menika dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salatullah dan salamuhu mugi-mugi kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedanten pikantuk syafaatipun min yaumil hada ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirin rahimakumullah, tema kita wekdal punika kados sing dipun aturaken kala wau nggih menika pendidikan perspektif agama Islam. Wah, judulnya kok perspektif niku napa? Lha niku jatosipun nggih nalikane Ustaz Takmir menika ngaturi taulik napa temanipun, kula nggih bingung apa. Kula tingali meh sedanten niku hubunganipun kaliyan ubudiyah niku wau. Termasuk ingkang minggu ngajeng napa kali? Minggu ngajeng temanipun apa? Oh, tariqatu khalaiqul qalbi. Nah, dados bagaimana menjaga hati yang baik. Ya, kalau pados tema sing rodok masyarakat lah ngoten. Nggih, Ustaz nggih. Nah, akhiripun kalau pados nggih menika pendidikan dalam pandangan agama Islam. Perspektif bahasanipun Pak Guru ngaten niku. Nggih. Bapak Ibu yang hormati, jatosipun kita badhe menelusuri apa itu pendidikan. Menurut agama Islam, kita kedah balik-balik datang ajaran Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa niku saking sejarah, napa niku saking tinggalanipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejarah pun kathah. Cuma kadang-kadang tergantung kita kersa maca napa mboten. Termasuk Quran hadis pun nggih ngoten. Termasuk kitab-kitab karanganipun para as-salafus saleh. Pun kuwatah pun jutaan kitab mungkin nggih. Nek kita mendesing ageng-ageng niku pun kuwatah. Sing terkenal nggih menika Ihya Ulumuddin sing kalih Al-Imam Al-Ghazali niku wae. Pun kali kathah malih. Quran pun nggih pun kathah. Kados dawuhipun Allah wonten ayat ingkang pertami turun, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Ayat ingkang pertami mandat datang Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampun memerintahkan datang kita sedanten supados kita menika nggadahi kreativitas. Nggadahi aktivitas. Napa niku? Nggih menika kalimat Iqra. Kalau wingi Jumat kula nggih teng mriki. Mungkin tasih emot panjenengan nggih. Kula bahas salsengalipun ayat niki. Ya mereka minat membaca, minat meneliti atau menulis, minat berdialog. Ingkang sedanten niki kata-kata tiang muslim niku rodok ketinggalan dibanding umat atau bangsa barat. Umat Islam khususipun bab niki padahal niki termasuk perintah ingkang pertami, tapi dinten niki kita termasuk ketinggalan. Ini kita akoni mawon, kita kedah sadar bilih dinten niki kita namung dados konsumen. Kados HP. Niku sing ndamel niku nggih piyanten ingkang kadang-kadang sing kathah mboten beragami Islam. Nggih, napa mawon sound system niki wonten niki. Nomor pelembab niki. Napa niki naminipun? Niki kadang-kadang sing mboten muslim. Sing muslim itu kan kadang-kadang namung dados konsumen, boten dados produsen. Nah ini nek kalau tingali niki wau amargi tiyang muslim kata-kata boten ningali perintah Allah ingkang pertami inggih menika Iqra. Boten gadah niat minat untuk membaca tinggi. Sebenarnya mikir bukai HP
WA nah, sampai jempol ini ku bundel. WA tok akhirnya jempolnya bundel. Nggih. Ya, monggo kita muhasabah. Ini kita napa ngritik kita piyambak. Sebatas tiang muslim niku semangat belajar. Nah, terus yang pertama perintahipun bacalah, telitilah. Lek kalau mau tafsiripun Profesor Krosihat, ikra niku mboten namung maos, tapi bacalah, amatilah, telitilah, diskusikanlah. Lek tiang niku maos napa ningali napa ngoten membaca alam akhir oh iya ya. Iki carane piye ya? Supaya masjid iki enggak lembab. Akhir pun wah diwai pelembab lah. Supaya hawa niku enak. Carane piye? Akhir pun mikir. Nah, pikiran niku wau lek piyambak biasanya pun kirang akhirnya pun diskusi dan datang tiang lintu. Awakmu duwe ilmu toh. Ayo diskusi ya. Nah, diskusi akhirnya pun menelurkan suatu hasil. Kados lek kalau tinggali nggih wonten iki mobil. Kados Avanza niku bolak-balik ganti bodi, tapi mesinipun sami. Niku kula yakin pabrik Toyota niku nggadah tim sing neliti pripun supados mobil niku setiap tahun berubah. Padahal mesinipun sami. Niku berubah njabane tok. Akhir pun nggih laku keras. Nah niki lek kula tingali amargi tiyang niku wau tumut dawuhipun Allah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niki Bapak Ibu hormati atas sepindah ayat ingkang pertama niki wau. Ingkang menunjukkan bilih kita menika kedah mengedepankan pendidikan. Wonten malih napa nika? Bilih Allah menika menciptakan menungso menika boten sanes supados pindah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sepindah ngaten nggih. Tapi nomor kali ternyata wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wonten surah Al-Baqarah ayat 13 setunggal niku. Ternyata pendidikan niku wau nggih sepindah kedah berujung dalam ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, pertama kau kan perintah pendidikan niku jelas niku wajib dari segala penjuru, segala sudut pandang pendidikan niku wajib. Mungkin kita coba telusuri sejarahipun ngaten. Nah, tujuanipun niku wau sepindah di menika supados dados hambanipun Allah ingkang sae. Mungkin pripun caranipun, nah niki mungkin bahasanipun luas. Tapi minimal lek kita konsen fokus dalam pendidikan mulai keluarga, datang masyarakat dan sekolah. Nika lek kita nggadai dalil niki wau, berarti nalika kita mendidik niku mesti kita arahkan dumateng supados lari niku wau gadah keyakinan bilih tiyang niku wau hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kados kita ngajar biologi lah ngoten nggih. Atau ngajar matematika. Pripun lari niku mboten namung memahami matematika tok niku wau, tapi ujung-ujungnya nyadari bilih sing ngajari niku wau sejatosipun nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Napa mawon? Ekonomi, kesehatan. Nah niki tanggung jawab kita sedaya. Nah, lan nomor kali nggih menika inni ja'ilun fil ardi khalifah wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah berkata kepada malaikat, sesungguhnya ya malaikat, aku akan menciptakan khalifah di muka bumi ini. Terus ditantang oleh malaikat itu ya, malaikat menentang. Ya Allah, manusia itu orang yang senang menumpahkan darah. Kenapa kamu angkat menjadi khalifah? Mengapa engkau angkat menjadi wakilmu di dunia ini? Padahal kami terus bertasbih kepadamu ya Allah. Kenapa yang engkau pilih adalah manusia? Nah, saking ayat niki para ulama menyimpulkan bilih tugas nomor kali pendidikan yang mereka dados wakilipun Allah memakmurkan bumi niku. Nah, niki berarti pendidikan niku lek
tujuanipun memakmurkan nggih sedanten urusan donya niku wajib dipun pelajari, mboten namung bab ibadah mahdhah tok. Nah, tiang muslim niku wau namung kecentok datang ibadah mahdhah ritual tok, akhiripun lali datang urusan lintunipun. Kaya-kaya urip nang donya iku migur salat tok, migur poso tok, migur zuhud tok, nggih. Mboten nate bicara tentang ekonomi, pendidikan, terus napa malih? Tentang sosial. Nah niku salah. Merganipun nek dados khalifah Allah wonten donya niki kedah ngurusi sedanten urusan teng donya niki. Ekonomi, kesehatan, politik, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sampun nyontohne sedanten niki wau. Cuma kadang-kadang kita tak sedereng dirasakan. Niki para jamaah, dados tujuanipun kalih niki wau minimal. Nggih, sepindah dados hambanipun Allah ingkang sae, nomor kalih sebatas kita dados wakilipun Allah saged memakmurkan dunya menika. Mulane sebatas kita dados khalifah ingkang sae lan tur nggadahi akidah ingkang sae. Lek kita runtut balik datang sejarah niku, subhanallah. Sakderengipun kita mendidik teng keluarga niku perintah awal nalika kita badhe simah nika subhanallah. Tungkahul mar'u li arba'in. Amargi wontenipun pendidikan niku berawal dari pernikahan. Dari pernikahan nanti ada putra-putra ngoten nggih. Nah, mulane lek kula simpulaken pertama kali kita belajar pendidikan itu dari pernikahan itu. Subhanallah, kanjeng Nabi dawuh tungkahul mar'atu li arba'in. Tiang putri niku dinikahi karena 4 hal. Li jamaliha, wali maliha, wali nasabiha. Fatfar bidzatid dini taribat yada. Sepindah mungkin goro-goro kecantikanipun. Gitu. Nomor kali napa? Bondonipun. Nomor 3 napa? Keturunanipun. Ternyata setunggal kali 3 niki mboten menjamin. Kanjeng Nabi dawuh fatfar bidzatid dini taribat yada. Tapi fokuskan, utamakan orang yang mempunyai landasan agama yang baik, taribat yada. Kamu akan terbebas dari perkara-perkara yang menyulitkan. Masya Allah. Agama rumiyin ternyata kanjeng Nabi dawuh. Awal mula pendidikan ini. Landasipun ngoten. Fatfar bidzatid din. Maka pilihlah anak perempuan yang punya landasan agama. Nah, lek wonten piyantun putri landasan agama berarti kan dididik teng keluarga nika dengan dasar agama. Dengan agama iki mau mungkin berkembang gadah putra salih lan salihah. Nggih. Umpami ibu-ibu niku teng dalem mboten gadah aktivitas teng jawi, saged amanah teng dalem. Mboten gur ngrumpi tok, tapi saged njaga amanahipun suaminipun nalikane suaminipun bekerja wonten jawi beliau. Subhanallah. Dari keluarga yang baik. Keluarga yang baik didasar lane wau sing jaler sing kakung nggih saleh, sing putri nggih saleh. Akhiripun gadah putra ingkang saleh lan saleh. Subhanallah niku. Nggih, nek kita balik datang sejarah pernikahan niku wau ngoten niku. Fatfar bidzatid dini taribat yada. Maka pilihlah perempuan yang punya landasan agama, kamu akan terbebas dari permasalahan hidup ini. Taribat yada kan niku disebut saking kalimat turab. Turab niku debu. Taribat, kamu akan bebas dari debu-debu kehidupan. Bebas saking masalah-masalah kehidupan ini. Niki Bapak Ibu ingkang hormati. Nah niki runtutanipun kalih pendidikan niku wau. Bon, lek pun keluarga pun sae, nah niki mungkin pripun terus mengarahkan kepada pendidikan ingkang sae niku. Napa malih? Niku sampun tujuanipun pun niku wau. Pripun dados keluarga ingkang beribadah dhateng Allah. Berarti wonten dalem niku mulai awal ya, kita beraktivitas kita diperlandasi dengan ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala.
Bahkan mulai anak lahir pun, nah kita merujuk wonten surat Ali Imran betul ya. Nalikane Maryam lahir ya, saking Hannah ya. Imran gadah garwa Hannah, gadah putri menika Maryam, Siti Maryam. Mangke Siti Maryam ingkang gadah putra ingkang boten wonten sebab hubungan keluarga. Nggih menika Isa alaihis salam. Nalikane Maryam niku lahir, napa donga ibu-ibunipun? Nalikane bocah niku lahir. Rabbi inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Subhanallah. Niki donga nalikane kita gadah putra. Nalikane ceprot ya, niku diadzani didongakne. Rabbi inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ya Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah. Inni u'iduha bika, berlindung kepada Allah, semoga anakku ini engkau jauhkan dari syaitanir rajim. Subhanallah. Mulai awal sampun ngoten niku. Dadi sampun dipun kenalkan tauhid. Inni u'iduha bika. Aku berlindung kepadamu untuk anak ini ya Allah, kepadamu. Berarti pun ajaran tauhid. Niki kadang-kadang nek bener pelajari, kadang-kadang sementing nggur adzan tok ya wis, bar iku wis berfoya-foya seneng-seneng wah aku duwe anak diposting ning WA wis sudah ngoten. Lali ndongakne. Nah, niki pelajaran yang pertama. Nalika niki dari putra sampun diajari ketauhidan dari Allah Subhanahu wa taala. Inni u'iduha bika. Niki betul itu Ali Imran ayat 36 ya. Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, semoga engkau menjauhkan anakku ini dan keturunannya dari godaan setan yang terkutuk. Niki donga ingkang badhe gadah putra, ingkang badhe gadah putu, nggih, didongakne niki. Mugi-mugi putra-putrinipun dipun tebihaken saking godhonipun setan. Allahumma nggih. Sakniki kadang-kadang wis di sekolahnya apik, duwe kanca ketularan. Nggih napa nggih? Kadang-kadang wis suwi sekolah ning pondok ning napa ngoten kerja ning kerjaane enek pengaruh sing negatif. Nah, lek kita ndonga niki minimal kita mbentengi putra-putri kita supados mboten gampang terpengaruh pengaruh ingkang negatif. Nggih. Sakniki gampang ngoten niku wau. Teng keluarga wis apik, gara-gara kerjaan niku wau akhire ora tau salat. Wonten sing kadang-kadang wis kuliah ya, wis ya ning perguruan tinggi Islam sepuh-sepuh malah dadi pendeta. Wonten nggih, sing akhir-akhir niki viral niki, naudzubillah. Padahal nggih pun belajar Islam, ya ning lembaga Islam. Gara-gara pengaruh niki wau. Dan kita betul semerep. Nah, ini bab akidah. Terus tentang pendidikan Islam itu sebenarnya sangat luas saya. Terus, pripun terus niku bab akidah. Luqman nggih ngaten. Nalikane Luqman Al-Hakim nggih wonten surat Luqman niku nggih. Niku kan ajaran pertami, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Wahai anakku, jangan sekali-kali kamu mensekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena sekutu itu menyekutukan Allah adalah merupakan dosa yang sangat. Niki Luqman. Mantun niku, mantun ajaran tauhid terus diajari syariat. Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Wonten surat Luqman. Mangke monggo saged dipun waos. Nggih wonten surat Luqman. Ingkang pertama nggih menika ngajari salat. Nggih ngajari salat. Niku landasan Islam. Mantun kita ngajari napa akidah terus syariatipun nggih ngoten. Salat. Wa'mur bil ma'ruf, mantun salat sampun sae, mantun syariat sampun sae, bab-bab kemaslahatan, kemasyarakatan, bab akhlak. Terus akidah, syariat, akhlak.
Niki runtutanipun kita ngajari. Teng dalam kedah ngoten niku wae. Ngene iki wae lho. Mempersiapkan supados putra niku betul gampang dipun pengaruhi kalih pengaruh-pengaruh negatif. Nggih kan iki. Lha mulai sakniki wonten HP. Oh, pengaruh negatif itu gampang saestu. Nah niki tugas kita sedanten nggih napa kita ingkang dados tiyang sepuh, napa kita ingkang dados tiyang ingkang badhe dados tiyang sepuh. Nah sing nem-nem mungkin ngoten nggih. Sing sepuh pun tapi sing nem kita belajar kados kula nggih terus belajar ngoten. Pripun teng keluarga niku terciptakah nggih pendidikan akidah, syariat lan akhlak. Kita saged nyontoh niku wau menika surat Luqman. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Niki. Nah, terus niki wau terkait kalian ajaran nopo ingkang kedah kita lampahi wonten dalem khususipun. Mboten teng dalem tok, teng sekolahan, teng masyarakat kita niku wau. Kedah kompak. Nggih. Saniki lek umpami pendidikan niku namung sae teng griya tok, teng sekolah mboten sae, teng masyarakat mboten sae percuma. Nggih. Teng nang griya apik wis bapak ibu-ipun saleh-salehah. Mas mbake saleh-salehah, mbah-mbahe ya saleh-salehah. Maten-maten medal teng sekolahan pengaruhipun negatif. Omongane pun misuh tok. Akhiripun kasedinten mawon wis niku berpengaruh. Kula yakin berpengaruh. Nggih dolan teng tanggane nggih pengaruh negatif. Masyaallah. Mulane tiga niku wau nggih griya, sekolah kali masyarakat kedah wonten sinkronisasi. Hubungan sing sae. Lah kita runtut saking sejarah Islam nggih, pendidikan Islam nggih mencakup niku wau, teng griya, teng sekolahan, madrasah, lan teng masyarakat. Mulane wonten salah satunggalipun dawuh Kanjeng Nabi niki allimu auladakum as-sibahah war-rimayah warukubal khail. Mungkin nanti mireng nggih. Ajarilah anakmu itu pertama tentang renang, sibah, berenang. Nomor kali apa? Rimayah, gimana kok memanah. Nomor tiga apa? Rukubal khail, menunggang kuda. Nah, saat niki kadang-kadang tiang niku namung letterlek ndelok tiga niki. Namung sing penting nang sekolahane enek kuda. Sing penting nang sekolahane enek manah. Sing penting anak-anake jadi sekolahane renang. Mboten. Tapi wonten hakikatipun, mboten namung secara fisik niki wae. Amargi lek kita tingali secara fisik, Kanjeng Nabi dawuh niki kan teng alam Arab. Teng daerah Arab kita sumerep Arab niku tandus. Ya, Bapak Ibu ingkang sampun haji, teng menika mboten wonten kados teng Puncak Sekawan nonton niku. Kok Puncak Sekawan kuwi wingi ku dolan liburan coba ngalor-ngalor tekan Puncak Sekawan. Masya Allah. Kula syukur ya Allah. Mulane wong Arab niku napa nggih? Mastani Indonesia niku jannah. Niku tasik teng Lingi, tasik teng daerah Blitar sing ana kedik. Niku subhanallah. Mboten wonten barang sing kados muspro. Ya Allah, kono gunung ijo apik subhanallah. Berarti yang Arab niku negara Indonesia niku jannah, surga saestu. Nah, teng Arab mboten wonten niku wae. Sing wonten namung gunung watu digempur, nggih ngeten. Mekah niku sakniki Ka'bah niku napa? Masjidil Haram yang dilebarkan. Rumiyin kanan kiri niku nggih gunung watu, gempur sedaya. Nah, kok Kanjeng Nabi dawuh alimu auladakum asibaha, renang, banyu kondi ning Arab niku. Nek dipikirkan nanti kok teng Arab sing boten wonten toya, Kanjeng Nabi perintah ajarono anakmu renang lho. Kok iso? Padahal teng menika boten wonten toya. Oleh wudu mawon niku boten kados teng ta'awun kok. Bolongane sementen. Lek teng Arab niku bolongane sak biting niku. Kalau pertama wudu niku paget cor iku cilik banter. Wudune piye iki? Lek teng mriki kan bolongane ageng. Ngadai banyu gampang. Nggih napa nggih?
Ngoten niku mboten namung sak bitin niku buanten. Saking ngimane banyu. Ngoten lho. Datang Indonesia subhanallah, banyune turah-turah. Bahkan kalau nanti teng Ponjokusumo, teng Masjid Ponjokusumo niku kula guyu. Nalika kula teng WC niku wonten tulisane keran jangan ditutup. Loh, kok benten kali tahun ya? Lek tahun kan habis selesai pakai tolong tutup keran. Tapi kok mboten, jangan tutup keran. Mergane pun apa? Toyo niku bantere masalah. Lek ditutup pecah lek paralon niku. Sumber toyo to mriku. Masyaallah. Lek teng Arab mboten. Lek wudu nggih ngirit. Mergane pun niku toyo saringan saking air laut disaring dadosaken toyo tawar. Tapi Kanjeng Nabi kok dawuh, ajarilah anakmu berenang. Kok iso? Ternyata renang niku wau ya intinya pun apa? Hidup itu harus gerak. Lek renang niku lek mboten gerak nggih tenggelam. Lek mboten obah niku mesti tenggelam. Urip niku nggih ngoten. Niki ajaran Kanjeng Nabi. Inti saking ajaran Kanjeng Nabi niku salah setunggalipun nggih menika wonten hadis niki mau. Ajarilah anakmu untuk berenang. Tapi mboten blegere berenang niku nggih, tapi hakikatipun ajarilah anakmu harus banyak kreativitas. Jangan stagnan, jangan vakum. Ya wis lah. Lah wis ngene ya ngene ta apa. Ngono contohipun cintani enek omoh ya wis ta wis jenenge takdir tikus mangan ya ben. Ya ben akhirnya mboten mangan saestu. Entekne wonten manuk. Enes bene manuk ya golek panganan. Ya saestu. Oh, Pak, manuk ora nggo kebo. Nggih mboten kebo, tapi tekone ewon. Rong dina entek tenan. Nah, pripun ikhtiar, pripun manuk mboten dugi. Ya ngeten to, wonten ikhtiar. Sakit, lah ya wis takdir aus lorong. Meneng ae nang omah. Mboten angsal. Ini napa nggih? Nah, niku ajaran berenang. Alimu auladakum as-sibah. Ajarilah anakmu untuk berenang. Ataupun ajarilah anakmu untuk berkreativitas. Punya kreativitas. Mboten mandek, mboten stagnan. Lek mandek ya niki wae. Contoh guru mawon. Atas kula nggih, niki rumen keng Gontor belajar bahasa Arab. Kula teng Malang pun dangu mboten nganggem bahasa Arab untuk bahasa lisan. Niku ya nalika nyobi nggih wangel. Tapi lek bahasa Arab niku terus diasah terus, semakin lama semakin lancar. Ibu-ibu biasanya pun lihai masak, sedanten masakan apa pun apal. Manten-manten mandek setengah tahun nggak tahu masak. Kan masak malih, duh lali aku. Merganipun mboten bergerak niku, mboten kreatif, mboten diasah terus. Nah niku ajaran berenang. Ya, ini monggo Bapak Ibu monggo kita ingin kidahi putra pun umpami putra niku gadah kreativitas pun dipun malah disupport nggih. Saestu. Yang penting mboten mengarah kepada kesyirikan, kepada menentang Allah pun bebas mawon. Mbulang, cair reget, wis mboten napa-napa. Mungkin napa sing saged saiki iso gawe layangan, iso usaha ngeten. Monggo. Sing penting dipun arahaken mawon. Niku alimu auladakum as-sibah. Nomor kali warrimayah. Ajarilah anakmu untuk memanah. Sami nomor kali nggih ngoten. Memanah niku kan berburu. Dateng Arab niku padang pasir, padang tandus. Wonten kewan pundi. Benten kali teng Indonesia berburu kathah. Lah teng mriko berburu napa? Terus mboten berburu niku wau, mboten memanahi niku wau, tapi supados kita menika gadah fokus. Manah niku kan ada fokus ta. Ngajari lari niku nggih pripun ngajari lewat putra niki nggih fokus. Fokus datang agami, fokus datang akhlak, fokus datang syariat. Wonten pemilahan pendidikan niku wau. Nek mboten fokus nggih niku sami, mboten kasil.
Jadi yang niku mboten fokus biasanya pun ya yang diharap, yang diniatkan tidak akan kesampaian. Niku ajar nomor kali. Nomor 3 napa? Warukubal khail, nunggang kuda. Rukub niku menunggangi kuda. Teng mereka nggih ngoten. Kuda niku mboten termasuk binatang utama wonten Mekah. Yang utama teng mereka nggih menika unta. Merganipun padang tandus, padang pasir. Lek kuda sedina rong dina mati. Mboten wonten toya kok. Nah, napa ajaran teng niki wau? Kuda termasuk hewan yang manut dhateng pemimpin. Benten kalih kewan-kewan entenipun. Lek pemimpin enggak nang ngarep, mboten ngajeng niku kuda angel. Mulane kenapa lek wonten dokar ditutupi kanan kiri nipun supados ningali ngajeng. Sing penting ning ngarepe enek pemimpine badhe tumut. Mboten kados bebek. Kula ningali tangga kula niku kathah enggak ada bebek. Rono, ngono maunya malah. Tapi kuda pun fokus datang ke depan. Intinya pun ajarin apa? Ajarilah kepemimpinan. Niku ajaran rukubal khair. Tendalan yang ngaten. Sing kakung diajari kepemimpinan. Awak musuk bagi tadi pemimpinnya keluarga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Saiki belajar sing apik. Sing putri nggih ngoten, awak musuk dadi murabbatul bait, sing mengelola omah tangga ning omah. Lane sing amanah. Nah, niki kepemimpinan. Datang putra kakung utawi putri nipun sedana dipun arahaken. Subhanallah, nek kita kaji pendidikan Islam dan pendidikan Islam niku subhanallah sangat luas lan boten cukup napa namung halaqah kados kuliah sepuh ngoten niku. Niku kula gaduh-gaduh nggih, kadang-kadang tujuanipun, kadang-kadang ajaranipun, kadang-kadang pengertianipun, amargi sangat luasipun kajian pendidikan menurut Islam. Tapi minimal kita gadah landasan niki wae. Bilih Quran dan hadis Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala sangat mengedepankan niku pendidikan. Khususipun kita ingkang dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sampun namung kita terbelenggu wonten masalah ubudiyah tok. Kalau pesen datang kalau piambalan panjenengan saestu. Wong gadah putra putri sampun namung dipun tekanaken namung wonten ubudiyah ritual tok betul. Tapi kedah wonten pengalaman pengetahuan yang luas. Nggih. Tapi landasanipun jelas akidahipun kedah sae. Terus terakhir ya. Wa i'lam annamal hayatad dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Nah niki lek kita gadah putra niki mesti yang dikedepankan adalah pendidikan. Nah, putra niku saged dipun bagi minimal gangsal tahap. Sepindah menika la'ibun wa lahwun wa tafakhurun wa takasurun bainakum fil amwali wal aulad. Sepindah nggih menika putra mulai setunggal tahun ngantos 6 tahun utawi 7 tahun. Niku lare niku sing kathah namung dolanan. Mulane Allah mengisyaratkan dengan istilah laibun. Hidup itu adalah permainan. Nah, niki wedal ingkang sae kita menanamkan akidah ingkang leres sesuai syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai nol, mulai anak-anak bermain, walaupun lari niku tasik bebas, umpami salah pun boten dipun hitung kali Allah, tapi kita kedah menanamkan barang ingkang sae. Nalikane setunggal ngantos 7 tahun. Manten niku lahwun. Sendagura sing banyak niku namung napa nggih, sing sering lali umur 7, ya umur SD lah ngoten niku. Tapi umur niki lare pun mulai balik.
Nah, mulai umur lahun niki wau tiyang sepuh sampun mengajari bab syariat. Ya le, mulai umur 11 tahun, ya le salat, yunduk salat. Bahkan Kanjeng Nabi mulai umur 7 tahun. Ajarilah anakmu untuk sholat semenjak mereka umur 7 tahun. Wadribuhu wahum abna'u asrin. Dan pukullah mereka ketika mereka menginjak umur 10 tahun. Nah, kita sampun berjalan nomor dereng kita. Monggo kita muhasabah. Nggih, ya rada kerang, tapi ya pun kerang-kerang. Tapi kula niku lek teng kula hari kula kurang. Kula niku lek kalih putra kula niku kurang kula niku. Tapi benten-benten tiyang nggih, kadang-kadang enek laris sing gampang nurut nggih wonten. Tomo wonten laris sing rodok brengkelan nggih wonten. Amargi pembawaan niku. Tapi tiyang sepuh kedah mengarahkan. Nah, nomor kali niku wau, kita kedah pun mengajari bab syariat. Lek umur 7 tahun diajak yo nak ngaji, yo nak salat. Lek 10 tahun pun balik kok mboten salat pun rada dijewer, rada keras. Ayo salat. Dipun awasi. Niki ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matur ngaten nggih menika tafakhurun. Ya, wa zinatun lahu laibun wa lahun wa zinatun. Nah, zinah niki umur-umur pun mulai SMA ngantos umur 21 utawi 22 tahun. Niki pun umur-umur menginjak dewasa. Biasanya pun putra putri niku seneng berdandan. Sing putri maca ayu tuku wedak, sing lanang ya mejeng ngoten nggih. Nah niki pun ditanamkan masalah kedewasaan. Biasanya pun mantun niki putra putri niku membangun bahtera rumah tangga. Mulane lek umuripun 14, 15 ngantos 21 tahun niku pun dipun diajari masalah kehidupan. Diajak pengajian, ya, diwai buku-buku sing bab sosial, bab kemasyarakatan. Pripun kita saged urip ning masyarakat sing apik. Nah, matur ngaten mangke wonten wa tafakhurun. Umur-umur setelah itu menika masalah pendewasaan. Nek wis keluarga, niku sedanten urusan dipun limpahaken dhateng putra-putri. Tiang sepuh niku pengaruhipun namung kedik, tapi terus wajib terus mengamati, memperhatikan putra putri. Wonten putra putri sampun nikah lho nggih. Menurut kula nggih, menurut kula lek kula mengacu ayat niki wau, walaupun putra putri sampun nikah, niku tetap harus diperhatikan kali tiyang sepuh. Walaupun prosentasipun mboten kados dereng nikah. Nggih. Putra putri ingkang nembe nikah niku tasih butuh bimbingan. Mboten saged dipun cul mboten saged. Kedah wonten bimbingan, walaupun sebenarnya malih prosentasipun mboten kados sakderepun nikah. Nah niki supados napa? Nah, harapan kita sampun nikah pun mengke saged tetep menjaga akidah ingkang kados ingkang dipun tanamaken kalih tiyang sepuh nalikane dereng simah niku. Nah ini Bapak Ibu yang hormati, niki beberapa kajian terkait kalian pendidikan Islam. Monggo niki tasih wonten modal sekedhik. Niki dinten Ahad nggih, dinten Ahad terus niki tasih tahun baru. Monggo umpami wonten pertanyaan kita diskusi menawi wonten sesuatu ingkang kita diskusikan wonten modal menika. Kula sumangkaaken. Bapak Ibu monggo. Wonten Ibu Ustaz, wonten wingking. Ustaz Yudi, wonten. Sampun cekap. Nggih, alhamdulillah wonten. Dadi sampun saged kita ngkasih ngaten nggih. Ya alhamdulillah sunah malih niki mukadimah rumiyin amargi lek kita bahas pendidikan kita yakin niku sangat luas saestu. Ya, niki tasih dereng bab nek kula runtut hadis-hadis kuwadah saestu. Kados idza mata ibnu adam in qata amalu niku dereng kita bahas. Tapi minimal kita gadah
wawasan walaupun dereng luas, tapi niki mengajak kita sedanten supados kita kedah gadah kreativitas. Terakhir sudah malih kula ngajak jamaah lan keluarga sedanten, monggo kita tingkataken minat kita membaca. Saestu maos buku, maos lingkungan mantun niku kita teliti, ya. Kita diskusikan, ya. Kita mboten namung mendhet warisan-warisan sing lami, tapi nek saged kita nggadahi warisan ingkang sae. Ngoten ta? Wonten makalah nika al muhafadzatu alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Kathah tiyang ingkang salah mengartikan makalah niki. Dan yang NU makalah niki sampun masyhur, tapi kathah tiyang ingkang salah mengartikan. Atosipun apa? Lek secara letterlek atosipun ya. Ambillah tradisi lama yang baik. Jagalah tradisi lama yang baik, jagalah tradisi lama yang baik dan ambillah tradisi baru yang lebih baik. Lek namung perintah mengambil berarti namung dados konsumen. Tapi kita kedah niat pripun kita gadah warisan sing sae. Mboten namung mendhet tak mboten, tapi buatlah. Itu harus kita jadikan. Nah niki wau membaca, meneliti niku akhirnya memunculkan kreativitas. Ajarilah berenang niku wau. Akhirnya pun lek kita nggadahi niku wau, berarti semangat ayo belajar. Sing anake pertama di sekolahnya agama, mboten nongkol kok duwe kecerdasan, sekolahnya teknik, kedokteran. Akhirnya pun nanti mangke lek putra-putri kita sampun ageng, akhirnya pun sing nguasai perekonomian, kedokteran, astronom niku piantun-piantun ingkang akidahipun sae. Subhanallah. Mboten namung bab ibadah tok. Namung bab salat tok mboten. Tapi bab duniawiyah nggih kedah dipun kuasai. Niki pesen kula. Monggo kita gadah putra-putri, kita gadah putu, monggo dipun arahaken ingkang sae. Tapi nikau إن